Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu. Allahumma lakal hamdu. Wa minkal faraju. Wa minkal faraju. Wa ilaikal mushtaka. Wa ilaikal mushtaka. Wa bikal musta'an. Wa Wau kataballahu lahu baro'ataini 40 dino sholat jamaah terus mboten nate ketinggal takbiratul ihram, maka nanti Gusti Allah bakal nyatet kagem tiang niku dicatet sebagai baro'atain, terbebas dari dua hal. Pertama, baro'atin minan nifaki, wong niku bersih dari sifat munafik. Wa baro'atin minan nar, terus terbebas dari neraka. Jadi pun jaminan surga mlakno wayah 40 hari. Kula njur kelingan ben pas teng pondok. Bar enten cerita, enten niki keterangan niki saking yai niku rampung saking majelis niku do seneng ngitungi tanggalan. Ayo mulai saiki. Tekan 40 dino iki kuat-kuatan. Yo ngene iso tekan lewat 40 dino kok mati bakal sahid tenan dhewe. Siap mati ora jaran. Ngelakukan ngene niku yo cobaane kuwatah sanget. Ono sing subuh kodho ono sing wirang-wirang wis gagal kabeh. Angel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ila hadratin nabil mustofa sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa li kulli wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'ina wa tabi'at tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin lahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. أربعة المجتهدين ومقلدهم في الدين ولا أرواح العلماء العاملين والشهداء والصالحين والأولياء أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها وبلادها وجبالها وأوديتها خصوصا إلى حضرة شيخ القطب الرباني والعارف الشمداني شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه أجمعين وشيخ علي النبي حسن الشاذلي رضي الله عنه أعاد الله علينا من بركاتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا خصوصا إلى مؤلف الكتب الذي تعلمناها وعلمناها وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وإلى أرواح الراحلين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له
Alhamdulillah.
Jalla Jalla Luhus Salam.
Jalla Jalla, Lord.
Ya Hayyu Ya Qayyum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubillah. Anta sahibu ijazati Muhammadin. Muhammadun ijazatullah. Muhammadun ijazatullah. Anta sahibul karamati. Anta sahibul karamati. Karamati Muhammadin. Karamati Muhammadin. Muhammadun karamatullah. Anta sahibus syafa'ati. Syafa'ati Muhammadin. Syafa'ati Muhammadin. Muhammadun syafa'atullah. Muhammadun syafa'atullah. Sari'an bi'izzatillah. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal jalil. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal jalil. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal karim. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal rasyid. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal rasyid. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal rahim. Assalamualaikum warahmatullahi ya abdal rahim. Allah ya Hafiz, Allah ya
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu. Allahumma lakal hamdu. Wa minkal faraju. Wa minkal faraju. Wa ilaikal mustaka. Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati muallif hadzal kitab Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah Hujjatul Islam Barakatul Anam Zainuddin Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al-musannif rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi'alamihi fitran amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul khuruj. Utawi iki iku bab mertelake adabe metu ilal masjidi maring masjid. Artinya laku maring masjid, menuju masjid. Fa idza faraghta, mongko nalikane wis rampung sapa sira min taharatika saking sesucine sira. Fasolli mongko becik sholat sapa sira fi baitika ing dalem omah sira. Rakaatayis subhi kelawan rong rakaate subuh. Iki kan sakmune bab-bab sing wingi-wingi kan diterangkan masalah sesuci-sesuci ya sik. Saniki rampung sesuci diken menuju masjid, tapi sebelum menuju masjid kita disunahkan sholat dua rakaat di rumah masing-masing. Ini maksudnya sholat qobliyah subuh. Sholat qobliyah subuh dilakukan di rumah, nanti jamaah subuhnya itu tenggone masjid. Ingkana lamun ono al-fajru apa fajar kot tola'a iku temen-temen wis terbit apa fajar. Ki salat qobliyah subuh niku benar-benar harus dipastikan kalau sudah masuk waktu subuh. Fajar shodiq. Atau mriku enten napa jenenge faedah. Keterangan sing sae tengah niku. Qauluhu niku fasholli fi baitika rakaatay subhi ing kanal fajru kot tola'a. Kemudian wa qara'a fihima suratal kafirun. Niku disunahkan salat dua rakaat qobliyah subuh niku maose surat Al-Kafirun wal Ikhlas. Rokaat awal surat Al-Kafirun, rokaat keduanya surat Al-Ikhlas.
nek mboten maos niku au qura'a alam nasroh laka sodrok ila akhirihi wa alam taro kaifa ila akhirihi surat al-fil. Nek mboten maos al-kafirun wa al-ikhlas, rakaat awal maos alam nasroh, rakaat keduane maos alam taro. Yang mriki kenapa dianjurkan maos niki ayat-ayat niku surat-surat niku? Faman qara'a fi raka'atayil fajri alam nasroh laka wa alam taro kaifa niku mangke hikmahe qasurat anhu yadu kulli aduwin. Maka nanti tangane musuh-musuhe dhewe niku mboten kuasa badhe ngutik-utik mendolimi awake dhewe teng dinten niku. Nek subuh pun dhewe salat 2 rakaat niku sedinten insyaallah diparingi keselamatan. Mboten dijaili tiang-tiang sing dolim. Terus temreku walam yuj'allahum alaihi sabilun. Bagi para musuh, bagi orang yang dengki datang dhewe niku mboten enten dalan kesempatan badhe menjaili dhewe, badhe mendolimi dhewe niku mboten enten dalane. Mboten tiba, mboten diparingi kuwasa. Terus niki wa hadza sahihun mujarrabun bila syakkin. Keterangan niki-niki benar-benar sahih. Bener nih. Mujarrabun. Mpun diuji banyak ulama niku kathah nganune, kathah hasile mujarab. Bila syakkin wis mboten nenten kemamangan ulama mpun kathah sing menjalankan kesunahan niki. Hakadza naqalahu Al-Bujairomi Anil Ghazali. Terus Dewi Marang kedah mantep no. Yang berarti para ulama niku pun nganu memastikan nih walaupun uji coba tapi bila syakin nih nganu nih sifatnya nih nggih mun mujarobat tajribah. Terus mun penelitian para ulama menawi dikombinasikan kalih napa keterangan teng kitab Fathul Muin nggih. Nek keterangan alam taro kali alam nasro kebelia subuh kita rokaat awal mawasi alam nasro rokaat kedua ini alam taro maka teng beriku hikmai sakit damel penyembuhan penyakit wasir. Terus menawi enten sing keluhan wasir ambeien sakit terapi syari ini tiap subuh saat diarengi sholat subuh mawas alam nasro kali alam taro. Tapi berhubung tenggane mriki enten dua riwayat menawi sikap teng kitab I'anatut Thalibin ku dijamku digabung riwayat antara Al-Kafirun Al-Ikhlas kali Alam Nasroh Alam Taron niku digabung. Terus men dhewe niku satu gebrakan mengamalkan dua hadis sekaligus. Terus mangke teng rakaat awal kita niku maos Al-Kafirun kali Alam Nasroh terus Al-Kafirun. Alam nasroh riyan al-kafirun. Rakaat kedua ne alam taro kemudian al-ikhlas. Niku dadi nek maos al-kafirun al-ikhlas niku nopo? Saged dados niki mengamalkan mujarab niki tajribah saking para ulama niki nek kedua riwayat ini kita gabung sekaligus ya. Di bisa damel terapi kali damel keselamatan sehari ini. Karena on nanti kadalika kaya mengkono-mengkono fasolli fi baitika ila akhirihi karena ono apa kelakuan yaf'alu iku agawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa tawajjah mongko kari-kari becik madhep sapa sira ilal masjidi maring masjid. Artine pergi ke masjid. Wala tadak lan aja ninggalake sapa sira as-shalata ing salat
fil jamaati ing dalam jamaah. Jangan sampai tidak berjamaah sholat subuh ini ku. Kemudian yang tambahan oleh meni kumplit ni antara sholat qobliyah subuh terus sholat jamaah subuh ini ku tenggane tengah-tengah ini ku antara kedua sholat ini ku sunai melih kita ini ku itijak turu miring teng mriku diterangkan yusannu ayyafsula baina sunnatil fajri wal faridoti disunahkan memisah antara sholat sunnah qobliyah subuh wal faridoti lan sholat subuh bil itijai turun miring. Turun miring ini ala syakkihi al aimani menggunakan niki bagian yang kanan sisi sing kanan awil aisari utawa yo bagian sing kiwa delok situasine pas gawe baringan niku enak sing pundi. Cuman nomor iki wal yaminu afdalu turun miring gunake sisih kanan niku sing luwih utama. Terus pas waktu turun miring teng mriku mboten cuman sekedar denguk-denguk, nek denguk-denguk bablas malah jam 09.00 tang iki. Teng mriki diparingi doa-doa men saged tasih urip. Mriku di nganu terangkan wa yaqulu fi halit tijaihi iku teng terusane ngono iki. Allahumma rabbi Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila wa rabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nari. Niki doane. Sejanten niki diwaos salasan ping telu, di bulan balen ping tiga sakmune maos niku monggo nek badhe beranjak ke masjid. Kemudian tenggene walatada is sholat fil jamaati mereka nggih wonten keterangane malih kenapa Imam Ghazali kok menekankan sholat subuh dibuat berjamaah niku enten keterangane teng mriku liqaulihi sallallahu alaihi wasallam man sholla arba'ina yauman sinten wonge sing salat 40 dina as-shalawati kelawan salat pirang-pirang salat niki salat 5 waktu fi jamaatin dengan berjamaah la tafudhu fiha takbiratul ihrami sing 40 dina niku yang niku lampahi niku mboten nate ketinggal takbiratul ihrami imam. Artinya pripun Imam Allahu Akbar langsung dhewe Allahu Akbar. Iku dikatakan la tafudhu fiha takbiratul ihram. Nek dhewe teko imam kok mpun mau surat-suratan, niku berarti wis ketinggal takbiratul ihram sudah. Jadi sing dikatakan takbiratul ihram niku langsung nusuli imam, imam nyedakep tangan niku dhewe baru Allahu Akbar. Nggih kalih sing diperhatikan nubarang ya. Biasane kan enten imam sing takbiri rodok dangu. Lah bagi makmum niku nek saged ampun enggal-enggal takbirin ngenteni men bener-bener imame niku rampung tekan segote takbir niku tekan rok lafat akbar niku. Niku baru dikatakan takbiratul ihram. Soale napa makane nek imam dereng rampung ke Allah sawetan kok malah makmume wis ndisiki Allahu Akbar. Niku dikatakan mboten sah makmume. Soalnya disi'i imam. Nampak malah nek imame niku was-was kan bulan-bulan. Jadi mending sak rampunge sak dadine imam baru kita langsung takbiratul ihram. Ampun keburu-buru. Soalnya mendahului imam di takbiratul ihram niku ndadekake sak paket sholat tekan salami si makmum itu mboten sah nanti. Ini mboten sah ya kedah dibaleni.
berkuwau kataballahu lahu baro'ataini 40 dino sholat jamaah terus mboten nate ketinggal takbiratul ihram, maka nanti Gusti Allah bakal nyatet kagem tiang niku dicatet sebagai baro'atain, terbebas dari dua hal. Pertama, baro'atin minan nifaki, wong niku bersih dari sifat munafik. Wa baro'atin minan nar, terus terbebas dari neraka. Jadi pun jaminan surga mlakno wayah 40 hari. Kula njur kelingan pian pas teng pondok. Bar enten cerita, enten niki keterangan niki saking yai niku rampung saking majelis niku do seneng. Ngitungi tanggalan. Ayo mulai saiki. Tekan 40 dino iki kuat-kuatan. Yo ngene iso tekan lewat 40 dino kok mati bakal sahid tenan dhewe. Siap mati ini caranya melakukan gondin itu ya cobaannya parah sangat. Ada yang subuh kodo, ada yang wirang-wirang, ada yang gagal apa ya hanya lo kalau ada 40 dino kok terlewati bareng aku kok diparingi sedoan itu insya Allah Husnul Khotimah orang bakal mampu merokok. Amin Allahumma amin. La siyama subhi kelawan tertentu sholat subuh utawa maknane apa maneh sholat subuh iki lafat la siyama niku memang lafat sing unik menawi teng kitab Mughni Labib niku siyama niku termasuk lafat sing segi wazan kalih makna niku sami kalih lafat mislu sing teng mriku kedah dipasang la. Lane niku dikatakan la tabri'ah. Terus enten malah saya mengatakan menurut Imam Tsa'lab niku wajib dipasang wawu berarti wala siyama. Cuman kalau menurut Imam Al-Farisi niku mboten kedah. Sedangkan niki unike ngenten niku siya niku. Terus mane niku saged tiga wajah nih saged diperlakukan mazaidah berarti tanpa makna cuman sekedar lafad tok dipantes-pantes utawa ma mausulah utawa manakiroh mausufah bil jumlah berarti nek manakiroh mausufah niku ma diperlakukan nakiroh tapi disifati, sifate berupa jumlah. Berarti mboten kedah mempunyai sil apa jenenge robit, jenenge manakir mausufan ku mboten kedah nggadahi robit kaya dene ma mausul. Terus lafat as-subhi yang mriki saged tiga wajah sami mawon, i'rabe niku. Saged jar, saged diwaca rofa, sakit diwaca nasab. Lah cuman syaratnya nek sakit diwaca nasab niku nek berupa nakirah nek temrikan makrifat kepasang al terus jar utawa rofa niki sing sakit dhewe pilih nek diwaca rofa berarti mana yang mboten diperlakukan saida melainkan mausul utawa mausuf. Cuman dari sekian keterangan niku sing paling rajih niku mane zaidah isim ba'dane ma dibaca jir apa maneh sholat subuh fa sholatul jamaati mongko utawi sholat jamaah tafdhulu iku ngungkuli apa sholatul jamaah ala sholatil fadhi ing atase sholat ijen ngungguline niku bisab in lawan pitu wa isrina lan 20 darajatan apane derajate fa in kunta mongko lamun ana sapa sira tatasahalu iku gegampang sapa sira fi misli hadzal ribhi ing dalem sepadane ikilah keuntungan bati fa ayyu faidatin mongko utawi endi-endine faedah
laka iku tetep kaduwe sira fitolabil ilmi ing dalem numpre ilmu wa inna ma samratul ilmi ora angin pestine utawi buai ilmu al amalu iku ngamalake bihi kelawan ilmu. Nek niki pun entek-entekan, nek nganti jamaah we ora gelem endi meneh faedah saka numprih ilmumu iku sing berfaedah. Padahal sing jenenge ilmu kuwi buai ilmu iku amal. Ngamalake niku berarti niku berbuah ilmune dhewe. Nek ilmune ora diamalake berarti ilmune mandul, mboten berbuah. Fa idza sa'aita niki enten keterangan nopo sing ditekankan kok sholat subuh berjamaah. Soalnya kan sholat subuh niku jamaah, sholat subuh niku luwih afdol-afdole jamaah minal jamaati fil isya'i, daripada jamaah isya' niku luwih afdol sholat subuh merkone paling abot nih. Wal jamaatu fi hadhihi afdolu minha fisa iris sholawati, jamaah tenggene bab niki teng sholat subuh kali sholat isya niku luwih afdol tinimbang sekarine sholat jamaah sing lima waktu lainnya itu. Niki dari segi hitungan jamaah, terus tiap bidang pembahasan niku enten afdoliyai masing-masing. Nek segi jamaah sing paling utama subuh, kedua isya. Wa amma afdolus sholawati, nah saat niki nek saking ijen-ijene sholat lima waktu sing paling utama sing kundi fahiya sholatul asri, sholat asar niku nek ijen-ijen niku sing paling utama, nek gawe jamaah sing paling utama niku sholat subuh dari segi kuatnya ganjaran sih. Walaupun sama-sama 27 tapi tiap nganu pasti beda 27-nya subuh dengan 27 sholat jamaah lainnya. Fa idza sa'aita mongko nalikane mlaku sapa sira ilal masjidi maring masjid, famsyi mongko becik lumaku sapa sira ala hayyinatin ing atase alon-alon, watu adatin lan kalem, wasakinatin lan anteng. Ketika beranjak dari rumah menuju sholat subuh, ya orang kudu sholat subuh, tapi kan teman-teman ini kayak bahas subuh nih. Ketika dari rumah, umpamane masjid ini RT telu mriko, niku disunahkan niku dalam perjalanannya niku sing kalem, sing berwibawa, sing anteng, ojo malah sing pecidatan, mboten berwibawa blas. Teman-teman ini kan berwibawa ini. Soale nopo dereng dugi masjid, dereng sholat teng masjid, gek mlakune tok niku wis diitung sholat dhewe niku. Dadi kan semakin lama kan kita melakukan sholat semakin lama ya kan. Lah nek nggowo motor versit mesti sholate sak menit tok. Ning dalan diitung sholate sak menit tok. Nek mlakune suwi kan. Walaupun makane dugi mriku niku mun tekan meh rampung niku tetep mboten masalah, kecuali dalam keadaan sholat Jumat. Nek sholat Jumat yo kudu mlayu-mlayu men aja ketinggal sak rakaate. Niki sing di luar sholat Jumat. Wala taj'al lan aja wala ta'jal lan aja gage-gage sapa sira. Wakul lan becik ngucap sapa sira fitorikika ing dalem dalane sira dalan sing kemlaku niku ngucap Allahumma inni as'aluka, Allahumma do Allah inni sak temene ingsun, as'aluka niku nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan bihaqqis sa'ilina kelawan hae pira-pira wong kang padha nyuwun, alaika ing atase panjenengan
wa bihaqqir raghibina lan kelawan hae pira-pira wong kang padha demen ilaika maring panjenengan wa bihaqqi mamsaya lan kelawan hae lumakune ingsun hadza yo ikilah mamsaya lumaku ilaika maring panjenengan fa inni mongko sak temene ingsun lam akhruj iku ora metu sapa ingsun asyarron hale wong kang gawe ala asyarron bi fathishin ay kufronan lin nikmat hale wong kang ngufuri nikmat wala batoron lan ora lajuk wala riaan lan ora ria wala sumatan lan ora amrih dan rungu menungso sumah niku teng mriku aidzikron jamilan ing dan nasi nyebut sebutan sing bagus tenggene ngersane para menungso di kita cari muka kita mengungkapkan kebaikan kita niku men wong-wong do kagum niku namine sumah bal kharajtu balik metu sapa ingsun ittiqa'a suhtika kelawan wedi maring bendune panjenengan utawa krana ngene krana wedi maring bendune panjenengan wabtiqa'a mardotika lan numprih ridhone panjenengan fas'alu mongko nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan antang kudha ing yen toh nyelametake panjenengan ni ing ingsun minan nari saking neraka wa antaufiro lan yen toh paring ngapunten panjenengan li maring ingsun dzunubi ing pira-pira dosa ingsun fa innahu mongko sak temene kelakuan la yaufiru iku ora bisa ngapura adzunuba ing pira-pira dosa illa anta anging sapa panjenengan tentengane tentang bahane meleh illa anta terus ya arhamar rahimin ya akromal akromin niki nek diamalaken nggih insyaallah saged enten labete ya niku dhewe berwibawa mae. Sering melampah dengan praktek niki. Summa qala aja butuhu lil masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim.
Rabbana